Piye to iki? Ana sing njaluk ora banter, ana sing njaluk banter. Ora konsisten. Oh beda wong to? Sepira? Iya semono iya. Apa ya iki? Semono ku ya. Wingi. Wingi ngapa wingi? Yo. Dimana iki ya? Manam cupan. Wingi dolanan Dimas ning gembira loka dina minggu tone kajae ana ontane ana munyo-munyo ana sasak kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake raku jiwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning gembira loka. Kurang banter apa semene iki? Kurang banter. Oke. Berarti rada banter meneh yo. Semene iki kok. Semono kuwi wis pinuku banget kowe. Manam cupan. Wingi dolanan Dimas ning gembira loka dina minggu tone gajahe ana montane ana munyo-munyo ana sasat kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake ragu jiwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning gembira loka. Ngajar hidup Mbah Keter. Wis keyboard kowe iki, Truk. Iya. Saking apike, saking banter terampil. Heeh. Karang ya terampil cukat Trengginas lho. Nek aku cukat Trenggiling. Ora terampil blas. Blas iki apa to? Blas. Kuwi. Saiki ya gone separo. Saka nggon Bonang tekan nggon Kendang. Diparo ngene. Ayo monggo, anu mic e dhewe-dhewe. Don duwe mic dhewe-dhewe. Saka Kendang menengen. Menengen ki mrene. Singko ora mana? Ya singko sak semene iki lah. Oh. Manam cupan. Iki dolanan ibu ning gembira loka dina minggu tone gajahe ana montane ana munyo-munyo ana sasake kewan apa-apa ana pengen praon ana badulane ana pengen jajan cekake ragu jiwa cah cilik muda-mudi lan tidak kencang minggu ning gembira loka. Oh we. Ora saking ampuhe iki ora mungkin. Kowe. Saiki gentenan Kendang Mangiwa. Kendang Mangiwa, mengko sing kendang dhewe. Lho. Ora ding ya melu sing Mangiwa lah. Melu sing soalé tumindake Mangiwa. Padha ya ira manis munggah ya. Ya manam juban. Waduh, banteren ya. Banteren nek semono ku ya. Ayo, 5 6 7 8. Dolanan ibu ning gembira loka dina minggu tone gajahe ana ontane ana munyo ana sesat kewan. Run. Suarane kok ning jero banyu kabeh. Nek ya rada wangun ya. Anu. Baleni meneh. Nganti sukses pokoke. 1 2 3. Yo, ayo. Wingi dolanan ndi, Bro? Yo. 5 6 7 8.
dolane tibu ning gembira loka dina minggu turne gajah ono untune ono munyo ono sasat kewan apa-apa bebrana mandulane ono dadat kaira kujiwa jatile mudah-mudahan jatile kota bisa dina minggu ayo ning gembira loka Braloka wis. Wis Mas anggere wis braloka. Saiki siji. Sekarang mau waduh kok wis sampak. Ya pisan meneh lah iki ngetes siji lah sing mau entuk udut mau lho. Kudu ditas iki iramane sing banter, kudune semangat wis entuk rokok. Lah siji iki semangat. Om guys, Ban. Om. Mas Dalam. Ngalah terus alus. Ci. Asik diduetke napa mboten nek diduetke mengki bubar jam 3:30. Mboten sah duet. Iya iki tetep bubar 3:30 Ding, ora Ding. Iki namanya banter ya Om. Nggih. Nggih, jan nemenake. Heeh. Semono iki Om. Oke Om. Oke semono kuwi. Siap. Oke. Manam cupan. Wingi dolanan tibu ning gembira loka dina minggu tone. Kurang banter. Ora lombok malah. Yo. Kok semene kok wingi dolane tibu ning gembira loka dina minggu turne gajahe. Preksake Mas. Yo. Semene ya Om, waduh kepik mambu tak nyet nggo tangane. Jan mambu kok niku. Heeh. Ning seneng. Seneng. Apa ta iki? Kewan niku napa? Lah iya kepik. Yo, ya semene ya Om. Jenenge ngabani yo manam jupan ngoten to. Yo. Manam cupan. Wingi dolanan ibu ning gembira loka dina minggu tone gajah ana untane ana munyo-munyo ana sasat kewan apa-apa ana pengen Pengen apa? Meng tekan pengen tok. angel. Meng karep tok. Apa ora kulino dituruti apa ya? Apun Apa kulino ora dituruti? pun kulino Mas. Heeh. Besok nyedayu Om. Nen. Nyedayu. Wah, siap. Heeh. Ngiras pantes ya. Karo nggawa juran Om. Jeroan. Juran. Jeroan nggo ngopo? Kon nggawa jeroan nggo ngopo? Aku arep nyebeh. Gawake jeroan. Monggo kula goleke bekas-bekas. Heeh. Apa to? Kon nggawa juran. Juran ki Walesan. waduh mboten seneng Mas kula. Ya mongko nganggo gane kula, tak cekrikke. Pengen mangan iwak. Heh. Jenengan niku tak cekrik Om. Apik, Bos. Apik apa nek ngono kuwi? Kowe iki ngopo e? Kowe iki ngopo e? Kowe iki ngopo e? Kowe iki ngopo e? Cekrik sit krik ngono wis. Mboten napa-napa, Nggih. dicekrik napa-napa. Diterima-terimake ya Om ya. Ikhlas to Om? Ikhlas. Ah, Apa to Mas ora ikhlas? Lah sampeyan nggih. iki? Matur nuwun nggih Om. Heeh. Ora kita mau tekan pepinginan ya wis marake lega atiku. Ah, Yang penting cair. Heeh. Wis mau Dik le cair. Aku kuwi semelang nggon aku digawa Pak Baron. oh ngati-ati. Mangke nek dienggo sik dodol angkringan kidul kono bahaya nek kali Baron. Ha kuwi lho. Kula gawane. Ah saya meneh. Main dadi wayang meneh. Kok mboten ming wayang, Bos. Kula tak melu yasa, tak hiasake. Heeh. Oh berarti aku kok nggawa Bali. Wo, lah jenenge tak anggap anake dhewe kok, Mas. Sesuk rono. Tenan iki aku. Kudu nggawa Bali nek ora tak obong.
Lah engko nek diobong gak kula ki nggon kula arep tok jarah apane, Mas. Wayange Ya aja, Mas. jare aku wis dianggap kaya anake dhewe. Ya agek anakku ora njaluk wayang kok seneng sampean sing anak akon-akon arep njaluk apa-apa. Ya tak nugelke wae meneh. Apik apa nek ngono kuwi? Apik apa? Apik. Wis selak apa jenenge bubar. Selak esuk. Kan ngopo iki? Sebo saiki. Iya, sebo. Iki wis ya wis cukup semene iki guyon iki nek kakean ora apik. Ya apik-apik wae jane iki. Iki ya dicukupke engko mosok bubar jam 6:30. Teneh. Do apa jenenge kesel. Heeh sesuk isih ana sing berkegiatan, ana sing kerja, ana sing senam, ana sing mlayu, ngono. Ayo wis. Oh, ulah. Kae ndoro-ndoro putra-putra Pandhawa malah wis ngopo ya kae ya. Ora ketoke rada ketutupan ning kene. Walah. Malah wis do mlumpuk ning Karang Kadempel. Ayo. Di apa sebane do nyaket suwan-suwan ngono. Heeh, lha iki nganggo apa? Nganggo apa? Ais srepek. Aku kok srepek. Wong sing nganggo playon songo ngono wae. Yuk ya. Playon songo ayo, Cok. Iya. Oh ya wis. Ayo gek do nyaket rono. Ayo dicaketi kae. Thank you.
dodol kahira risam arta tameng dasih misudan dono raras Gus Ndara Gatot, Ndara Antarja, Ndara Antasena kula jan ngaturaken matur nuwun iki. Dene ndika sedaya kersa rawuh wonten Karang Kadempel sajake badhe paring pambiyantu nggih. Kut jaja aku sing apa jenenge? Tinggi harapane. Oh, Petruk. Iki kakekne Semar bakal mbangun desa. Monggo iki para pepunden Pandhawa ya padha lenggah ana kene uga bakal padha sabiyantu. Dadi para putra ya kudu melu sabiyantu. Ya Petruk. Wis lumrahe yen para putra uga padha sabiyantu. Ngelingi kabeh lelabuhan iki Kyai Semar tumraping negara Ngamarta. Iya para kawan. Aja semlang kabeh para putra mesti melu ngenteng-entengi bot grepotan iki Kyai Semar. Waduh matur sembah nuwun. Lajeng kersanipun pripun, Petruk? Ya mung ngene. Gegayuhan utama ki wis sak mestine yen ana pacubane. Mula aku sak sedulur mapan ana kene iki sing baku njaga keslametane Kyai Semar lan kahanan Karang Kadempel. Neng kowe kabeh ya sing kudu prayitna. Merga saka pandugaku ki mengko bakal ana wewujudan sing ora kasat mata. Ora kasat mata niku pripun? Tegese bab sing alus. Weh. Alus. Hantu po? Ya kaya ngono kuwi lah. Kaya ngono kuwi. Gampangane iki kaya ngono kuwi. Mula Kakang Gatot, Kakang Antarja iki ya sing do prayitna waspada tenan. Merga iki pancen arep ana laku dom sumuruping banyu kang sumedya mbuthek banyu bening. Klebu Gareng Petruk Bagong ki ya sing do prayitna tenan. Nggih, Gus siap. Lho Gong, sing ati-ati lho iki, Gong. Kuwi nek ora ati-ati wah. Aja nganti nglamun, pokoke aja nganti suwung jagatmu. Sa, pokoke nek aku ki ora tau nglamun kok, Truk. Ya. Sorote pandam sula amadangi pasarean rangi wadono remu-remu kalingan harangan sang tiamanangkung sumungkem guling sang kakung rerepa baboe maneman peraton tik branto kulup dadah runtik olah dalah Arjoko blai-blis lanat padha jek-jekan. Wah mundi dawe pukulun pandya Betari Durga aku sak kanca supaya mapun ing Karang Kadempel kene. Nanging supaya padha laku panglimunan pamriye. Sing mapan ana kene aja nganti padha mangerti wujudku ya. Iki para putra Pandhawa lagi padha jagongan. Wah ladala tak kiri kudane. Aku mancing ning awake Antarja iki. Ngopo Kang?
Waduh. Wah, iki. Gus, wih, lah nika pripun nika? Lah kok Ndara Antarja? Wah, iki perkara masalah baru. Pripun iki kok gene kok sajake dijempalani terus. Lah aku lak mau wis kandha to. Aku wis kandha sing do ati-ati tenan ora kena do ngalamun. Lah Kakang Antarja iki mau mbok menawa Kang Supan barang sing ora ketok njur ngerti-ngerti ngajar Kakang Gatot. Wah, lah ora ketok kaya ngejak omongan sapa jenenge Ndara Gatotkaca e. Lah iya kuwi kaya ngono kuwi tipu daya muslihat. Wah. Lah terus nika terus pripun Gus anu Ndara? Lah yo dipisah arep kepiye oh engko dipisah engko. Mati ya. Gatotkaca, sejatine lek ku sakit karo kowe iki wis kawit mbiyen. Merga padha-padha anak werku Dara nanging kowe sing ditresnani. Kudune sing ditresnani iki Antarja. Merga aku ki anak mbarep. Mula aku sengit tenan nek karo kowe. Pantese omong kudu tak ajar ngene iki ayo. Nek pancen kowe digdotang ya Gatotkaca. Kakang Antarja kae Kang Supan barang sing ora ketok. Mula terus tegel ngajar karo Kakang Gatotkaca nganti semaput kaya ngene iki. Lha terus niki pripun, Gus? Dipriksake nggo? Ora kudu dipriksake. Menengo wae kowe iki. Tak leletane nganggo sungutku tangya, Kang. Antasena. Pun Kakang iki mau kena ngopo? Ngerti-ngerti kok diajar karo Kakang Antarja. Ya merga Kakang Antarja iki mau kelebon barang sing ora ketok. Mula banjur tega jempalani Kakang Gatot. Wis saiki ngene wae. Kakang Gatot kuwi duwe daya piandel ya kuwi Suket Kalanjana. Wih. Suket Kalanjana, iya. Kuwi daya piandel lho Petruk ora nggo dolanan. Kula tak nyuwun nggih makani sapi. Wis kono kuwi minggato wae, Truk.
Sengit aku nek krungu suaramu jane. Ayo ora ngono kuwi ah. Mau. Ayo to, guyon biasane guyone kok. Meneng sik iki lagi serius. Oke siap. Tak meneng aku. Wateken, kuwi wateken ben iso weruh sing ngeslupi Kakang Antarja wae. Wateken, Kang. Nek wis weruh Kakang Antarja kae genti ajaran wae ya Dimas mati dening aku kowe. Bagus iso tangi kowe Gatotkaca ayo. Saiki padha lanange padha dene anak Werkudara ndi sing tega nyuwun pangapunten aku kepeksa tegel karo Kakang Antarja. Waduh. Ah. Oh, ladalah. Antarja mbok ajar aku iso metu saka awayan ngono. Apa kowe iso weruh karo aku, Gatotkaca? Ora weruh apa dudu aku. Ayo kowe ngaku wae. Buta saka ngendi aku Ditya Maling Sukma. Wadyabala baju barat. Tekan kene mung arep gawe geger. Yah, pancen aku tekan kene supaya ngiri kuda sing do mapan ana kene. Lan supaya gagalake gegayoane Semar ora gelem bali aja takon dosa. Tak ilangi jaga siramu. Wah, untal malang rimah-rimahe. Mati ya. Waduh. Wala tala.
Waduh. Wah, wis iki. Saka pengeraku kok buta-buta kae mesti do mlayu. Wis kalah loro ki mesti mlayu kancane. Wedi karo awake dhewe. Ning awake dhewe tetep kudu ngati-ati lho iki. Tetep kudu ngati-ati wis. Jenenge kok manut sapa e? Mbok tak kira kowe iki ning mburiku e. Ora, sik tak ning kene sik. Ya sorry kok telat e. Jenengan mlayu banter banget e. Wis wong iki jare rasane ngene iki ora apa-apa kok jane. Ah, aku yo nggo genep-genep ah. Yo. Ning tetep iki engko kudu tetep praitno hati-hati, kudu njaga karang kadempel. Nggih. Lah terus pripun? Iki sinambi nunggu dawuh Kyai Semar karo para pepunden Pandhawa, ayo do dijaga meneh karang kadempel. Meraino semubang hyang haruna katinetraning anggarapuh sabdaning kukila kanikara sageter Ong Ilahing Semar ulun pasang pambagya padha kanthi harja inggih pangestunipun ulun padha wenang wilujeng sowan kula pangabekti kula kunjuk ulun ya wis ulun tampa karya bamba ing tas ulun banjur apa karyanira marak ana ngabiyantara ulun
Kekilapanipun menapa temtu paduka pukulun sampun prisa dhateng mubah musik legetaning manah kula. Adile pitakon kuwi mung diwangsuli. Mula nganggo sajarwa dhisik. Nggih kula tak matur. Ulun. Kula niku ditangisi mawangan kula para Pandhawa. Bilih Bedhari Sri dewaning boga niku murca. Monggo kula ngertos yen Bedhari Sri niku pancen paduka timbali dipun kersakaken sawetawis mapan wonten ing undaran Dirbawana mriki. Lah, niku jalan ingkang dipun kersakaken menika kados pundi Pukulun Semar? Bedhari Sri ulun timbali ulun kersake sawetara mapan ana ing kayangan ulun iki. Yaktine ulun mung kepengin ngelingake marang para pendhoran kawulane ngamarta murih aja nganti singlar ing sesanggeman. Aja nganti lali marang bumine, bumi kang saben-saben wis paring nikmat mupangat. Wis samestine kudu dijaga. Merga kasunyatane bumi iku uga kalebu sumber panguripan. Mula kudu ngaturke rasa syukur marang Gusti ingkang Maha Agung, ketang mung sarwa prasaja, para kawula aja nganti ninggal. Aja nganti lali nggone padha ngadani sedekah bumi. Pinangka tandha rasa syukur lan matur nuwun marang bumi kang wis bisa paring sumber panguripan lumantar wulu wektu. Iku Semar. Inggih. Niku sedaya nggih pun kula aturke kok. Lah yen ngaten samenika lajeng kula nyuwun supados Bedhari Sri menika piye Semar? Ngapunten pun ngantuk. Kula niku sekedhap kula tak radi majeng sekedhik. Nek mboten enten kegiatan kula nika sok lir-lir piyambak. Kula nyuwun Bedhari Sri. Iya ora usah seru-seru Semar. Nggih, nyuwun pangapunten. Kula nyuwun Bedhari Sri enggal kundur dhateng negari Ngamarta. Slamesaken dhateng para kawula, utamane para among tani murih saged kinayoman dening Sri ya Semar. Kaya wis cukup ngon ulun nyoba para Pandhawa. Bedhari Sri samengko tumuli ulun dawuhi supaya mudhun marca padha maneh ngemongi pandolan para kawula Ngamarta Semar. Permara remeng uswa yung hambrang kating arunan engkas ose aneng marga hama lakung risang gondo astrat mojo long lalu hangulati inggih matur sembah nuwun sanget. Matur sembah nuwun Pukulun dene sampun minangkani panyuwun kula. Sedaya dawuh paduka Pukulun badhe kula esthaken. Nanging lajeng babakan anggen kula badhe mbangun desa. Babar pisan kula nyuwun dipun ayomi Pukulun. Ayo sumelang Semar, ulun mesti bakal njangkung lan paring sarana marang gegayuhan kita. Nggone bakal mbangun karang kadempel, malah babar pisan ulun uga paring wahyu katentreman kanggo jeneng kita lan para Pandhawa mudhune para kawula Ngamarta. Nggih matur sembah nuwun Pukulun. Dados niki lakone saged dados lakon wahyu katentreman. Iya mangkono Semar. Nggih. Jebul mengkaten. Niki saged kangge lampahan tumuring wahyu katentreman mangkono. Mekaten. Kang saka iku bebarengan Bedhari Sri supaya mulih negara Ngamarta. Ampun gumujeng. Kula niku pancen ngaten niki ampun gumujeng. Iya mboya Semar. Semar kita ulun soti. Mboten ampun. Kula tesih ajeng momonge. Iya. Babar pisan tampan ana sarana kakuatan kanggo bangun desa uga ayu katentreman tumuli tampan ana Semar. Inggih matur sembah nuwun Pukulun.
Kula. Sak kundurmu saka kayangan katone iki Pukulun Bathari Sri uga wis kundur ning Ngamarta. Nggih sampun. Wis Pak, mau aku weruh mak klipet banter banget. Mak klipet banter banget terus sing diliwati langsung ijo royo-royo kae. Wah. Mak klipet banter banget arep tak tututi ra nyandak, Pak. Petruk iki. Bengi iki kok ketoke seneng-seneng Pak arep bayaran kok. Sono lunga wae. Ora aja ya engko. Kene iki ndak kopong banget kok, Pak. Tak isenane. Rene, Gong. Ngapa? Rene bahas Bathari Sri. Apa? Sri bakule kaya kono keto. Kudu beda kae. Wis biyen bakul biyen saiki wis ora ana. Heeh ya. Heeh. Wis gek teruske, Pak. Nggih. Sapa jenenge mau? Bathari Sri. Bathari Sri sampun kundur. Sampun mulih teng Ngamarta, negara Ngamarta. Aduh Kakang. Matur nuwun banget ya Kakang Semar. Nggih. Malah kejaba kula diparingi sarana kangge bangun desa. Ning ugi malah diparingi wahyu katentreman. Ning ampun kaget. Yen iki kados tesih wonten pacoban malih. Gareng mlayu-mlayu ana apa? Nggih, Pak. Aduh, Gusti. Matur wonten kersanipun Bapak saha ndara-ndara kula. Sarabatipun panjenengan sami rerembagan Jawi geger. Geger tenan iki. Ana apa? Margi karang kadempel kedatengan Bathara Kala. Para putra-putra ugi mboten wonten ingkang wani medhuke. Lah kok ana-ana wae Bathara Kala rene iki ngopo? Sumbar-sumbar. Sing disumbari ndara-ndara kula Pandhawa yen Pandhawa badhe dipun mangsa. Krana niku jare Sukerta. Wah, tak jangkae. Gagah gede dhuwur iki mesti Werkudara. Wah, kowe Bathara Kala. Sing jar arep mangan aku sasedulur. Ya, pancen Pandhawa iki dadi Sukerta. Tegese kuwi dadi wanganku. Mulai manuta kowe dadi mangsaku Werkudara. Yen pancen iso gage panganen. Nanging kepara kowe sing malah tak dupak mencelati kamu. Wah, untal malang. Lululut. Udar. Wah.
Waduh. Waduh. Nah, pasti. Waduh. Ah. Waduh. Wah. Ah. Ah. Wah. Ah. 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 Hold. Ah. Ah. Ayo. Ah. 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 Ayo. Ayo. Ah. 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 Ayo, di mana? Wah. Ayo. Ah. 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 Wah, iki pembayune Pendha Prabu Puntadewa. Punta, dulur-dulurmu adi-adi wis tak pangan manjing wadrukku. Kowe kok malah kaya pasrah arep tak pangan apa kowe ora wedi? Bathara Kala. Pati uripku wis tak pasrahke ana ngersane Hyang Maha Agung. Nen Bathara Kala dadi jalaran patiku monggo kakeanmu wis untal malang. Ah. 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 Waduh. Wah. Udah. Wah. Wah. Ah, aduh. Waduh. Wah. Waduh. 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 Ah. Ah. Waduh. Aduh, hati aku. Warku Dara Janaka kembar. Tak pangan kaya gampang wae mancing waduk. Waduh. Ning barang Puntadewa tak pangan, mung mandheg ana telak kok malah klelegen aku. Tak lulu ora iso, tak lepeh ora iso. Aduh, piye iki lara kabeh awakku. Aduh. Ah. Aduh Yai Semar, aku tulungana, aku nyuwun pangapura. Aku kasiku dening Kang Murbeng dumadi dene aku wis mangan para Pandhawa. Warku Dara Janaka lan kembar wis kalu mlebu ning wetengku mung kari siji Puntadewa.
Rekane tak untal ning malah mandeg ning gula aku dadi kelelegen aduh. Iki tak ulur ra iso tak lepeh ya ora iso mati tenan aku tulung ana Yai. Kowe njaluk ngapura ki merga kowe wis ketamantom. Ya kaya ngono kuwi oleh-olehane wong murka iki kala. Gosik Kyai. Aku ki jane mangan rak ya ora luput to. Ora luput piye? Gage omongo dasarmu apa? Sing tak pangan ki Pandhawa, monggo kuwi Sukerta. Pandhawa kok tak anggap Sukerta ki? Dasarmu ki apa dasarmu? Merga kuwi wong 5 lanang kabeh tur tunggale kabeh. Lah nek kowe durung ngerti iki takon. Merga ngertine iki karo takon, dadine karo tiru-tiru, apike karo tumandang. Mula kowe kelelegen merga olehmu mangan ki kleru. Rumangsau Pandhawa 5 ki Sukerta. Kowe tak kandhani ya sing diarani Pandhawa Sukerta ki ngene. Umpamane aku duwe bojo banjur duwe anak 5 cacahe lanang kabeh kuwi diarani Sukerta. Lah yen Pandhawa Punta Werkudara Janaka kembar kae dudu Sukerta. Merga kae mbokne loro goblokmu lho. Punta Dewa Werkudara Janaka ki anake Kunthi. Nek kula Sedewa ki anake Madrim. Kok terus diarani tok arani Pandhawa 5 Sukerta ki? Utekmu ning dengkul apa piye? Mula kowe nganti kelelegen ki merga kowe iki ngawur. Ngerti nek ri kok mbok untal ayo kelelegen aduh mati tenan aku. Waduh. Aduh Kyai aku luput. Aku tulung ana. Kala kowe mbiyen tau dielingke karo bapakmu ya Bathara Guru to. Kowe kena mangan Sukerta nanging wanti-wanti sapa sing iso maca tulisan ana bathukmu, sing ana telakmu, sing ana dadamu, sing ana gigirmu kuwi Singkirana. Ya apa ora? Iya Yai. Yen ngono aku nyuwun tulung mbok wedharke lan mbok wacake babar pisan Kyai. Wacake piye? Tulisan sing ana bathukmu, sing ana telakmu, dadamu, gigirmu kuwi mbiyen wis tau diwacake karo Ki Dalang Kandabana to. Kala ruwatan ki ragate akeh. Merga ruwatan ki sajene ya akeh tenan. Waduh. Lah leku kelelegen iki terus kepiye? Lan Pandhawa pisane metu saka waduk iki kepiye Yai? Wis, kowe cukup tak wacake Caraka balik wae. Kowe mari le kelelegen Pandhawa ya wutuh bali meneh wis. Tak wacake Caraka balik ya. Ngatha Bagamanyaya Jadapa, Lawa Satada Karacana. Aduh Kyai. Waduh. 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 Aduh. Piye rasamu? Barang Pandhawa wis mbok lepeh piye saiki? Yo, kepenak rasane aduh Kyai. Aku wis kapok tenan ora arep mangan Pandhawa. Sepisan mlaku nyuwun pangapura ya Kyai. Wis aku tak bali ya Kyai. Wis kono bali janji baleni meneh aja takon dosa.
Mulane kok Bathara Kala tekan kene iki jebul ditutke karo mbok-mbokane. Ayo gelem bali apa ora? Tobat, bali yo bali Kakang. Yo ge bali. Ge bali. Tobat yo bali iki bali Kakang. Wadya balamu kae dadi tuntun. Dadi kon bali. Iso bali apa ora? Tobat bali iso bali. Yo bali. Bali selak kesuken iki. Niku wau napa Gus? Wah ya wis. Sing penting kowe ora kena. Nggih, pun. Sengaja tak liwatke dhuwurmu men ora kena. Kok nek kowe kena ora sida bubar. Nggih. Engko ndak enten lakon Semarilang. Pun. Niki lampane nggih pun paripurna. Sing disuwun saged ambabar kanugrahan agung utaminipun dhateng warga ing dusun. Perang wedanan kene. Iya. Mugi-mugi tak balenani meneh pisan meneh. Ben bubar rada suwe sithik. Tansah sing disuwun saged ambabar kanugrahan agung utaminipun dhateng warga ing dusun perang wedanan kene. Mugi tansah jinangkung binerkahan Gusti tansah pinaringan kabagas warasan. Lumintu rezekinipun rahayu Dara. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.